Sugeng dalu Mas Andi TB. Pelo jeng dalu Mas Cahyo kun tadi. Nggih, sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Wah, Rawuh jam pinten niki Pak Mas? wah, wau jam 09.00, Pak. Jam 09.00. Transit wonten SMP Negeri 1 Jetis. Jetis. Alhamdulillah. Oh, inggih. Wah, hebat luar biasa. Pripun? Senajan to dalu niki dipun guyur kalian grimis ning insyaallah ndadosaken grimis ingkang barokah kagem sedaya masyarakat Josari mriki. Amin. Wah, Amin. dalu niki sowan tenggene Josari, Mas. dalam rangka apa Mas niki? Tasakuran PTSL utawi pendaftaran tanah sistematis lengkap. Iki lho jelas kados piantun mriki to Mas Yoyo. Pripun? Lek duwe tanah paling gak iki didaftarke ben jadi hak milik utawa SHM saham Mas. Wis ngerti kowe cah bayi nuturi wong tuwek kowe. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakult lho kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sopo kancamu lho? Balurah Josari, Lho, Pak sopo? lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso wong piyane pun rada sepuh lho. Lho, Pak Joko. Lha niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho Pak niku. Mas kuwi jeneng ya Mas Asma Kinarya Japa. Wis ngerti Pak Joko karo aku iki kanca kentel, kanca plek. Dadi lurah sudah 2 periode. Kenal piyantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah kowe kok karo Pak Joko kok pirsa iki Pak Joko piyantune sing ngendi lho urung paham kowe. Lah iki lho, sing gawe jas ireng, kopiah ireng, con ireng gawe rokok nggih Pak nggih. Wah, duange mboten panggih Pak. Aku mbiyen angger karo Pak Joko, angger mampir ing Jetis niki. Wah, ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Iki ngawur iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Nyapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten jenengan kok nesu ning napa? Lha masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora. Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriko niku mboten bertindak hal-hal yang negatif, tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan Betul. bahwa di Kabupaten Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi, juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa. Ponorogo ora ana komplek. Genek. Mergo saiki Alhamdulillah. nggih mergi saniki zamane online, Pak. Lho, Dadi lho, niku luwih cepet terus regane Kowe luwih tak cek. tonyo ngawur ae lho. Kuwi panjenengane Pak Joko seorang pemimpin yang patut kita contoh. Alah iki wis ngerti maine ning Josari, Mas. Piye? Aku kula niku pun ping kaping-kaping Pak sowan mriki. Nggih ta? Ngantos apal piantun mriki kula. Syukur lek ngaten. Josari niku desa ingkang terdiri dari 3 dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282. Apal niku lek kalih mriki niku. Kowe dagelan kok ya ngitung rondo barang lho. Lha buktine ya Kowe aja nyepelekke rondo lho. Nyuwun sewu ya Mas Yoyo. Pripun Mas Lindro? Wong rondo iki aja mbok ina apa meneh mbok daksya. Nek mbok daksya ki atine lara. Mergo rondo kae ora duwe sapa-sapa. Yen kowe ora trima mbok dititipke ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Sumartono. Wah niku piyantunipun guyon Pak Sumar niku. Nggih ta? Wah senengane guyon, wah bendina karaoke. Tapi seneng-seneng keluarga betul. nggih. Ana aku ki lurah ya sing tak kenali nggih lurah Keben niku kok. Kami tuwa. Nah, kami tuwa Keben sing kula kenali niku. Keben Josari. Nggih Josari. Jenengan kenale pripun? Walah niku anu beling bojone. Asmane sinten? Lho Pak Miun. Bojone kon ning Taiwan piyambake kita-kiti teng omah niku. Mriku kalih anu Bulurah. Oh Bulurah. Bulurah nggih nembe mawon teng ngene Singapura Pak saniki wangsul. Bu Joko. Nggih, mane Pak Joko guyu ae wis. Mula hebate ngeten niki lho nggih Mas Yoyo. Pripun? Bentut apresiasine warga karo pemerintah iki nek rukun saeka kapti kaya ngene iki. Nuwuhke pagelaran wayang kulit sing hebate kaya ngene iki Mas. Ya, Mula lek duwe tanah kuwi paling ndak iki dielokke ning gone PTSL. Pemerintah sudah menganjurkan.
Iya. Lah kowe nyapa duwe lemah kok ora mbok elokke PTSL iki lho wong ya Ora didaftarke to. padahal iki murah lho Mas. Nggih. Biasanya kowe lek daftar dhewe lewat notaris paling ndak itu 20 sampai 30 juta Mas. Aku duwe tanah tapi tak daftarno PTSL ora iso. Lho, angel Mas. Apa prosedure angel? Jane prosedure administrasine nggih pun komplit. Desa mawon mboten saged lho Mas. Kok iso angel iki sebabnya apa? Lah duka kula mboten ngertos kian. Kudune iso Mas niku nek kowe daftarmu do apa ki asmamu jenengmu lengkap pasti bisa to Mas Yoyo nggih. Nggih, Lah, data-datane lengkap iso. Buktine kula gadah tanah ora iso disertifikatno. Lah tanahmu pirang meter? Jane nggih tanah ombo Mas. Lho tanah apa kok ora iso disertifikatke Mas? Tanah longsor. Mas, wong tanah longsor kok mbok omong niku aja mirang-mirangne aku to Mas Kiki Mas Kiki. Lah kowe ora takon tanah opo iku. Iki dipirsani Pak Yoyo BPN Kabupaten Ponorogo ya rawuh lho Mas Kiki. Wis ngerti aku sing lenggah iki ngerti kabeh rasa mbak omongi. Saya Pak Babinsa Pak Bibain Kamtipmas ki ya lenggah ngawur. Mulane to sing ati-ati. Adem-adem malah gudi to. Kowe hernia kowe mesti. Hernia mbahmu ngono kok. Periksane lho kaya pakku lho gak ono lho sampean. Masa yang ngantek mati ngono kuwi pakmu ki lho Kiki. Wah, nggih jurung donga pangestu kagem warga Josari. Nggih. Napa niki Mbak Cangik, Mbak Libuk. Muga-muga warga mriki sapungkuring ngawontenaken tasakuran PTSL Mas. Warga mriki pinaringan sehat walafiat. Amin. Rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Sing pegawe mundak pangkate, mundak bayarane. Amin. Sing petani udane sangsaya lancar, intuke asile sangsaya akeh tur barokah. Amin. Mangke riyen to. Apa? Jenengan iki donga kleru kok jenengan amini ini. Sing endi bener kok? Donga radil kok jenengan benerke niku lho. Sing radil sing endi? Lah niku kan petani niku wau. Petani pun jangkep nggih Mas Yoyo. Petani Muga-muga asile panene entuk akeh tur barokah. ngaten niku donga adil mboten. Adil bener. Lho. Mriki main teng pondok lho Mas. Cedhake pondok kiwa tengen iki dikrubungi pondok lho. Wong donga radil kok Sing radil nggih endi? Lho. Sing petani Muga-muga panene asile entuk akeh. kuwi sing duwe sawah. Lah sing ra duwe sawah, apa piyantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh? Lurah sosok bengkoke digadekne iki. Ndongakno iki sing adil. Ben sing ra duwe sawah iku trima. Lho lek ndongakno sing adil ku piye? Ndongakne muga-muga sing duwe sawah panenane hasile akeh melimpah ruah. Sing ra duwe sawah tak dongakno muga-muga taun ngarep iso tuku sawah. Nggih napa mboten Pak Bu? Kuwi lho rungokno kuwi. Kok rumane tapi nek ngomongmu aja ngawur lho. Kowe nek Pak Lurah kok bengkoke digadekno aku sing ora trima, Mas. Nyapa? Lho Pak Lurah iki saiki bahagia tahun-tahun ini. Mergo dengan tambahan jabatan 2 tahun hebat Pak Lurah kok ngantek gadekne bengkok. Lho, ana sing lurah iki bengkoke digadekne lagi ngaten to, Mas? Nggih ning mboten Josari to. Josari nek Josari mboten. Mung SK-ne tok sing mlebu bank. Lho. Kowe iki aja ngawur. Pak Lurah itu adalah pemimpin pucuk pimpinan ning nggone desa sing paling abot. Abot apa to? Dadi lurah kok abot. Lho, kok ora abot ki dadi lurah niku pamong desa sing nggo takok-takokan pisanan lho, Mas. Nggih mboten, Pak, Mas. Nggih, leres. Ana kematian Pak Lurah mesti diparani dhisik. terus Ana wong kecelakaan Pak Lurah ditelepon dhisik. Ana wong demenan Pak Lurah ya digoleki dhisik. dadi apa-apa sing digoleki mesti Pak Lurah. lah nyapa wingi mbahmu mati sing duduk kuburan ora lurahmu. Pikiran niku lurah kuwi enteng mergo dibantu dengan perangkat desa, BPD dan juga disengkuyung programe kalih warga. Ora ana tanggung jawab sing abot selama lurahnya jujur, amanah, bertanggung jawab seperti Bapak Joko Mujiono. Insyaallah desa Josari bisa menjadi desa percontohan Kabupaten Ponorogo lho. Lah Pak Lurah iki 2 periode lho, Mas. Nek ora mungkin ora jujur, ora mungkin piyantune kepilih neh. Kowe ngerti ora Lurah iki tanggung jawabe abot. Cara sopir Pak Lurah iki manggon ngarep numpak bis ngono, Pak Lurah iki sopire. Rakyate. Ya iki penumpange. Numpang nggih. Nggih. Keng napa kok Pak Lurah niku dadi sopir? Lho, sing jenenge pimpinan iki lak manggone ning ngarep. Ngarep. Heeh. Oh, dadi nek pimpinan niku manggone Ning ngarep. Ngarep. dadi nek setiap sopir niku pasti panggon. Ning ngarep, motor apa wae mesti ning ngarep. Wah, ana sopir sing manggon mburi. Apa? Sopir becak.
Supir becake supire ning nguri, Mas. Nek supire ning ngarep jlungup. Oh iya. Mas tak omongi ya. Ku mesti nek sopir becak ya ning nguri. Umume ning nguri kali ning ngarep. Nggih to Mas ya. Lah manggon tengah. Ora eneng. Ora eneng. Yo sing nang mburi ya becak kuwi ning ngarep mesti kendaraan kabeh ning ngarep. Enek supir manggon tengah. Apa? Supir dokar. Dokar kuwi sing ngarep jaran. sing nguri Numpang. dokar. Dokar, Mas. Oh, dokar. Mosok ngerep jaran. Dokar kuwi ngarep jaran, nguri dokar tengahe supir. Nek supire manggon ngarep isin. Lah ngopo kok isin? Lah mergo gawe kacamata sepatunan ora katokan. Yo lho, paham ora kowe? Mas Andi, tak omongi ya, Mas. Pak Lurah iki carane nggone masjid utawa musala, nek pas salat Pak Lurah iki sebagai imam, makmum iku wargane. Salat sah lan ora niku gumantung imam, pemimpin desa maju lan ora niku gumantung Pak Lurah. Nggih no Mas Yoyo. Leres nggih. Nek salat berjamaah Pak Lurah niku dados napa? Imam. Nek rakyate Dadi makmum. imam niku manggone teng pundi? Ngarep dhewe. Gurune imam, Makmum. ngarepe imam. Ora enak, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten ate salat jenengan. Kowe takono wong sak desa sing jenenge imam ning ngarep dhewe. Nyuwun sewu jenengan sedina salat ping pinten? 5. Alah, ping Piye, Mas? 5 wae lho kok diomongne. Lho, salat yo 5 to, Mas. Kuwi biasa. Lah salatmu piro? Ping 8. Kowe iki aliran apa lho, Mas? Ning kene iki religius lho, Mas. Wis ngerti. Lah kok ping 8 salatmu lho apa? 5 wektu wis kecekel. Sing nomor 6 salat duha. Jenengan mboten nate tangine awan terus kok. Duha niku jam 10 jam 11. Iya ngerti, heeh. Kuwi duha nomor 6. Pitu apa? Itu apa? Tahajud. Jenengan mboten nate kok tanggapan terus kok. Iya. Laris kok ya. Laris kok. Jadi gak mungkin salat tahajud. Ah, kuwi nomor 7. Lho, lah nomor 8? Terakhir. Niki sing paling penting, Pak. Apa? Salat Id. Lah Id ki lak setahun pisan. Tapi sing nindakne kathah 5 wektu sosok ditinggalne salat Id mesti padha budal kabeh, Pak, nganyari klambi. Oh iya. Kowe lho paham ora? Oh, dadi nganyari klambi iki budal kabeh ya. Aku nek nyuwun sewu nek perkara agama niki kula bantah, Pak. Lho, bantah piye, Mas? Kene cedak pondok. Leres Nyuwun sewu jenengan ngertos sing kulino qiraah teng Masjid Agung Ponorogo niku sinten? Lek Ponorogo apa Tuban sing genah. sing jelas Sing sing seneng jelas. kira, mergi kula ki kulino kira teng Tuban, Pak. Iki Tapi Tuban. sing ben-bengi kiraah teng ngene Kabupaten Ponorogo niku sinten? Aku ora ngerti. Kowe paling, Mas. Awakmu. Sapa? Lho. Sing kiraah ning Ponorogo awakmu no. Loh, kaset. Kok iso kaset nyepelekke piye Ponorogo kowe? Loh, sosok subuhan niku kaset, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis reneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayat. Ya tahu. Takziah, nate Tahu. nderek salat jenazah. Melu. Sing ngarep dhewe niku sinten? Mayit to ya. Tumon kowe, salat jenazah imam ngarep dhewe, guri makmum, maite ning dhuwur genteng. Dipikir, Mas, nek ngomong. Dadi ngarep dhewe ki. Logis lho iki apik lho. Ngarep dhewe nek salat jenazah ki mayit, imam lagi makmum. Durung karuan imam ki manggon ngarep dhewe. Nek imame ngarep dhewe, kuwi imame mati. Oh, dadi ngarepe imam ki mesti mayit to ya. Mayit. Lah wong kowe kok nuturi takziah Mas Yoyo. Mas Yoyo iki bapake wae kiai lho, kowe kok nuturi. Wong kowe dhewe nuturi awakmu kleru kok. Piye kuwi? Lho, nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Nggih. Niki mawon iki nyekar bapake niku kleru. Mbah Sandirana Suwargi. Leres. Wayah poso nyekar Mbah Sandirana niki teng kuburan. Niku kleru. Terus Mbah Sandirana kuburane rak nang tengen mriki. Lho lah sing disekar kok kiwa kene. Mongko kene kae kuburane Siti. Kuburane Pak Kundi. Kene Mas. Sing kene. Siti. kleru karo wong tuane ora apal makame piye ora sampean iso kaya ngono iki ibarate sing natah ki wong tuamu lho ngono kuwi. Sik to nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti.
Lho paham ora? Pakmu dolan ning gone Siti. Lho lah Siti ki lha apane pakmu, Mas? Gendakane to, Mas. Tak dongano sakinah mawaddah warahmah. Pokoke kurang ati jadwale ngono lho. Ya ora ngono, paling gak iki nyekar ki golek dina sing apik, dina sing becik gitu, Mas. Sunah Rasul ngendikane alim ulama, nek kowe iki arep nindakke apa, ngepasi pas sunah Rasul, paling gak kuwi malam Jumat golek dina sing becik. Nah, Lho, nyekar niku sing apik malam napa, Mas? semua. Kowe kok Ya, guyang kalau sengengesan lho. pegel karo kowe aku ki kok. Ora, aku takon agama wong loro kok ngawur kabeh to. Nyuwun sewu Mas, nyekar sing apik niku malam napa? Malam Jemuah. Sebabe Lho kuwi pancen dina sing sakral. Tur ya sunah Rasul, Mas iki. kowe tau melok pengajian nate nderek istighosah. Apa-apa? Istighosah. Oke, Kowe aja ngawur ngono lho, Be aku gak aku. Istighosah ya apa? Ya istighosah. Iya. Temen istighosah. Pengajian tahu? Ya nate no, Mas. Istighosah nate. Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Lho, jenengan ngerti tembange saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah jenengan sing pun mati niku mulih ning omah. Lah nyapa jenengan yayakan ning kuburan? Arep gendak Siti, ya. Ora petok ya? Ora petok simpangan. Paham ora kowe iku? Dongane simpangan karo Siti, Mang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah mbah-mbahmu sing mati kabeh mulih ning omah. Lah kowe karo bojomu malah ning kuburan. Arep golek nomor ya. Kowe mbahmu teko ning omah. Terus kowe ora ono kuwi nyanyi kebangetan tenan anak putuku. Nelongso atine, Mas. Oh, dina malam Jumat ra entuk. Elek Malam Minggu. Wis, ngolah kocluk. Loh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbahmu sing wis mati nek malam Minggu iki gendaan kabeh, kuburan sepi. Takokno aku karo Siti nek ora percaya. napa nggih Mas? Mas Yoyo. Telek kuwi. Jenengan niku dituturi malah mun telek-telekne. Lho ora ya malam Minggu apa enek jenazah gendaan cara ngendi ora? Jenengan wis nate mati. Urung. Lah urung tau mati lho zaman nuturi. Lho, sing ngomong iki Siti karo pakku lho. Wah, paling kuwi aja ngawur ngono kuwi to, Mas. Kowe ku jen-ajen karo kinajen karo Mas Yoyo. Mergo Mas Yoyo iki sebagai pucuk pimpinan malam hari ini. Beliaunya dalang hebat, juga dosen. Mula karo wong tuwa iki ajen ana entik-entik paten ana aja di wong tuwa kuwi malati. Mergo wong tuwa kuwi pengalamane luwih akeh nggone dar uyah pedes asine ning donya wis suwe. Mergo wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Ya durung karuan. Lho, Pak ya. Ya bener no. Lho, bener napa? Sing tuwa luwih apik timbang sing enom. Lah, durung karuan. Iki omong Durung karuan sing enom niku lho. Sing tuwa wis nate nglakoni enom, nil sing enom rong tau nglakoni tuwa, genah no. Dadi sing tuwa mesti luwih, Apik. sing enom luwih. Ya luwih apik sing tuwa pokoke sing enom berarti elek. Elek. Nyuwun sewu. Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Aku dalang yo ngerti Patih Sengkuni, Patih Ngestina kae. Nggih, niku Sengkuni niku enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa, Enom. apik endi Sengkuni kali Puntadewa? Ya ora mesti. Ya apik Puntadewa. Lah ngono jare kabeh sing tuwa. Ah, iya. Kok ora iso dipercaya. Nang contoh ku aja wayang, Mas. Nang contoh ki panganan ki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone, Jeruk nek tuwa kae, legi, nek enom kecut, pelem nek tuwa rasane, legi, nek enom kecut, semangka nek tuwa rasane. legi, Lah nek enom sepet. apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Pelem kae nek tuwa. Legi nek enom kecut, Jeruk nek tuwa. legi nek enom kecut, Gedang nek tuwa. legi nek enom sepet. Lah iya, apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, kowe wis tau mangan jangan bung? Ya tahu. Gawene saka apa? Ya pring to, Mas. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya Pring enom apa pring tuwa? pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Ngomongin gawe logika, Mas.
Lah kok kene logika sebabnya jenakne sertifikat kowe ngerti ra? Ayo. Wong ngomong nom tuwa kok ora nggih logika. Wong kowe ora ngerti kok apa-apa lho Mas Suwun sewu nek tuwa kuwi mesti payune larang tinimbangane sing enom. Lho kok ngeyel neh. Iya to Mas. Sing tuwa mesti Larang tinimbangane sing enom. contone Emas nek tuwa regane. larang. Nek enom Murah. kayu nek tuwa kae regane. Larang. Nek enom Murah. apa nek tuwa kuwi mesti larang tinimbangane sing enom. Lamong ya. Ana apa neh? Kowe wis tau ning Dung Banteng. Nah wedok kono, nek tuwa ora payu, nek nom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho ketek sing rada murah iki. Cara anu barange second. Sing ndi kok second kae? Be, kowe aja ngawur be kae iki. Apa ki kondang-kondange Sinden Ponorogo lho ngawur iki. Lah nyapa? Lusi Brahman tung kulon, Lusi Brahman tung kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lucy ku ngerti tok sebagai sinden. Iya. Dene nek isuk dadi pegawai dinas. Dinas Bengi ini kan gak nyinden. Iki ini dodol mari Mas. ning ndi kok mari? Dalah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Halah nyapa wedi karo Lucy Brahman. Ki Ponorogo wilayah dekne lho putra daerah lho ki. Halah sinden potongane kok son horek kowe kok. Brewo audio. Suarane piye? Wow. Delok to. Lek cara aku ora trima wong ya domestik piyai kene kok dinyek. Ayo Mbak Lucy. Nangke. Yo. Lah nyapa? Syukur pendukungnya akeh lho. Kula mboten melu. Iki ono penonton bayarane kene. Mulane Tumpah. dukung. Nek sing murni kolongku ki lho, kene kabeh ki lho. Yo, tumpake sepur Mbak Lucy Brahman. Ayo coba kaya apa? Yuk, tetes. Yuk. Wah, demi teko. Demit mbahmu. Oh. trimo Mbak Lucy ngatasé jenengan cantik tur ya bintang tamu artisnya Ponorogo padake son horeg ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas. Dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Ha inggih amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kalih saking Rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih. Mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal Suatu kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenange wis kondang alaka sampai dugi luar negeri. Sampai mancanegara. Nggih.
Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono. Nate dipun tangkap Nate sedaya. Rama panjenengan inggih. Piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok dicabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya ngerti toh. toh. Kalian Mas Yoyo itu menyesuaikan body tubuh. Ngerti Nek ya. sampean lemu, nek sampean ngina-ngine kaya pitik ngendhok. Ngerti. Sampeyan ku mesti nek pagi masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Nggih, Cahyo Pak. mengarep lho. Eh, Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, disawake tok wae Mbak Lucy kok sopan ra umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Maksudnya Pak Dalang ngarep kualat lho. Lho, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra Dadi- penak lek ngomong Mbak Lucy. Pripun? Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya Maksud padha diajeni ngoten lho. tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karepmu? Ya toh. Pas Pas to, Lah. diajeni ku diwedeni Mas diwedeni. diwedine kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben isu ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye kon Mengarep manut lho paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. ngapunten Kang Mas dangu mboten pinanggih ranggih sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene Nek kowe maju-maju Pak Joko komisar mesti jane lusi ngene apa to mesti malah melu ngene kok. Aja Aja banter-banter. kowe iki Ya ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane Nah, pan santun. santun. Iki cedak pondok pesantren. Wis ngerti. Ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ra duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki enek bayai kowe di. Aku dadi Nyapa? Mboten bayai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. oh, Lah lah kok ngomong. paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi, Mbak. Masa ya Sampai kabar teko-teko- ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau sondorek Sondorek kaya ayo ngono kuwi. darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. Iya ngeblek iki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalang kondang iki Pak dosen. Ngerti? Aja sampe kleru ngomong iki ngira bu dosen. Ora. Pak, Aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampe bingung. dosen yang ambune ra enak dibanding. Kok berane gede. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah, piye to? Mbah Mirah kuwi dongane Mandi. Mandi apa nek Pak Lurah piyayine grap ya awean jan ra umum. Mosok WA aku mendina WA aku Mbak Loso. Niki ki kula badhe nyiptakne lagu lho Mbak Loso kok niki Pak Cahyo niku kok tanglet niku kan beto anu kan tanglet napa nik notasi niku napa Mbak Loso. Sing rene lurah sing Iya, sapa aku. Kula Lucy, aku kok Loso. Kok losone apa kleru le ngetik napa Aku pripun? kira-kira ku ya curiga lho Pak Lurah nyimpen jenengku malih Loso. Ora. Pak Lurah. Oh. Lah kira ku nyimpen bukesi no kira-kira ya Mergo palira kasun. Pak Lurah kuwi ngerti Piye? piye sampeyan ki putrane Pak Loso Ledeng dadi Mbak Lurah niki sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa. Tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah sekecamatan Jetis Jetis, Mas. rawuh. Kok muga-muga mengki bersih desa nimbali Mas Yoyo. Amin. Aja kata lumpen Mas. Mas sinten? Lutung kasarung. Lah apa iki jenenge? Mas. Pelawak nang ndi iki ya putih. Lah iya. Rupa ketapali. Rupa kaya tap-tapan oli. Oli wis gundul. Wis ya toh. gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek koyo panjenengan. Lah. Dasare piyayine nggih ayu. Pak Lurah ken nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. langsing
Padha ae. Bergita jarine Bergita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling pira to bobote Bergita? Ijek langsung sampeyan. Mi Hafifah sing pira bodine aduh. Kalah sampeyan. Paling pira nggur 40. Lah aku iki lho. Potonganmu kok celengan Semar kok langsing. Iki mbok ngaca. Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho diomongi. Kandhane kok. Apa wong Katara ngerti kowe gedhe dhuwur? Botol Yakult lho kok gedhe dhuwur. Kowe badhe maringi napa ning kene iki ya? Aturi napa? Paringi apa? Nyasi apa? Nggih, nyaosi apa? Apa nembang? Gandrung karo aku mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh, Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, gajah-gajan reok purun. ketoprak sapa ra? Lho, kene iki bar ketoprake Pak Miun padakne. Gigi. Ketoprak kok. Gamelan kok ge piye kuwi? Ketoprak iringan lho, Bos. Slendro ngono kuwi. Tutuk tutuk trung dak tak jleng ya. Irungono sik. Tutuk tutuk tung dak tak jleng ya. Oh iya. Wong dosen nyewarahi didoni. Dosen itu kuliah. Oh iya. Kalah ya. Tutuk tutuk tung dak tak jleng gong. Glung ya. Oh, iya. Gong. Gong ya. Ayo, tutuk. Piye? Bener Iki semene manut karo kowe lho. ngene iki jenenge dosen. Lho. Iringane yo kowe jalukane Asik piye? diterus tutuk tung dak tak jleng tak neng. Malah remong. Iku gak ngremo ta, Mas? Iki jula-juli yo. Aku aprok kowe ora. Tuluk dak tak jleng neng dang dung dung dang. Oh iya. Lakone apa to pra iki? Lakone golek anu apa sing umum napa iki Mas? Sing umum apa? Ya paling Sembarang puron kene apa Sri Tanjung apa Sari Sri tak Tanjung. Lah, Tanjung, aku dadi apa, Mas? Itu dapake napa Pak Tanjung? Kursi-kursi apa ya kena to. Sik to. Pak mosok luluran. Biung ban ya iso. Oh niki Anu, pas Sido Paksa. Sido Sila Adikrama kowe sing tukang som. Lho, sik to. Sri Tanjung. Iki ya sih, sopar ana solo ramune, Pak. Iki Sri Tanjung ana bojoku iki. Ya, aku kok tekan yo. Umi kok gumes karo Andi. Apa sajake pengen ngidoni to, Dek? Sri Tanjung. Aku sik, kowe kok tau nonton ketoprak keben po. Aku suka pengen metu. Aku berang-berang dino ora tau metu. Iki lah Sila Dikrama to, ratune to. Nggih. Ya engko sik iki ben karo bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan niku kok. Ya. Tutuk. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Kula wonten hop. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah, Aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Layak ra payung ketoprake gragas kaya ngono. Ngomong iki lho enek Mbah Yai lho. Bojo mas aku gak entuk. Ya aku sing sungkem karo garwane masuke butel kaya suket tekiri kae ya bojoku. Tak ulu. Ketoprak kok budel iki lho. Lah mosok jujuk dhuwuk tok didung-dung tas. Dhuwuk tas. Alus kuwi Wibawa, Alus. Jatmika. Ah, gagah. Jat miko napa Wibawa? Gagah. Nah, lah. Monggo Kang Mas Sino bangsa. Sugeng rawuh monggo. Dangu boten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang Mas? Lagi wae marak suwan nggone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupati tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Oh, Sri Tanjung.
Sliramu ning omah sing ati-ati kaporaku didongake muga-muga ora ana alangan apa-apa ya. Kados makaten sejatosipun manah Tanjung Ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya mangkono monggo kawula dherekaken dhisik Sri Tanjung. Injih monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru. Gendeng kowe iki macak apa? Iki lho kaya maling apa ninja motor. Kromo iku ben ora konangan prajurit, ngene macakne iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Silo hadi kromo ki Ya yo kan kok arep pideksa bergendak ria. raja kok. Wes malu to. Maling. Sila hadi kromo iki beli bawa ora guyune ra ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedane kali Sri Tanjung Pak critane niku. Apa sik to jaman biyen kok wis enek Cila hadi kromo nggih kathok jin. Sri Tanjung. Iki sapa? Mban. Walah ban ya ampun suwe raket. Ayo, lek wani sandinge ra pilih mulih putul dasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manuta Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emut Gusti. Kowe durung-durung kok kon ngemut piye, Emot eling maksude. Oh, eling. Aku wis eling sadar aku wong ayu. Sredro. Apa, Bik? Aku ning kene. Oh, iki lho matane iki lho. Larase, Sredro. Rukun Islam. Lek gandrung iki sing pas cakepane. Jare kepeling kuwi. Jare cedak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ono sing romantis ora. Aduh wong ayu apa piye ngono lho. Sabro, Sredro. Tutuan iki malah. Natian wujud mong peksi. Wong gandrung malah peksi. Bocah kok ayune kaya ngono. Manut dadi bojoku wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah ke melayu mesti golek nggon sing sepi. Katuran emot Gusti. Aku wis eling. Manut cakar aku. Gusti. Ayo bawa. Aku nek petuk wong ayu rasaku ora kuat diajeng. Gusti. Manut yo diajeng. Katuran emot Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresna karo sliramu. Gusti. Ketoprak gilani ngono to, Bik. Arep bak colong kowe. Gawe taline pronto. Wis ora ndingi ora ae. Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo genderet sing minder to Pak kok aku. Nano. Yo iki ora. Lah lho. Hak gawe taline pronto. Menang, wis menang. Gawe drum. Dis. Sabar. Gawe taline pronto. Iki lho, nindingi ngene iki, ngerti ora? Lagi iki wong nembang titikane kok drum iki lho ora. Antara wong koclok. Manut karo aku ya wong ayu. Itu paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang elek? Gusti. Apa? Kalau aturi emot Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo sugih bandu? Mboten. Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilih salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 takon meneh salah siji. Apa? 1 Anies, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyuk ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Kelingan lho.
Ayo, manut karo aku. Gusti katuran emot Gusti. Apa Kula abdi ambuku kurang panjenengan wangi? Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten ambune kaya bathang. Modar Bongko mbok wis ora. kowe ku hicrok-hicrok kok golekno parfum karo obat nyamuk matane. Wis ndak. Alus manis. Gak kowe. Nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung keliru. Alus manis yang semaki. Ning akhirat iki batine Mbak Sandirono. Ayo Le. Gusti. Ayo. Kula atur emot Gusti sampun kados mekaten Gusti. Lali. Ayo Le. Kuwi mau dintekne sik ganti lali-lali lho. Saksir wong gandrung iki salah bebas. Rama Prabu, nyun pangestu Rama Prabu. Wis suwe nggon kula lono goleki. Ayo manut yo ayu. Mboten. Ayo to. Mboten. Wis to. Pertama pancen gak enak, kuwi sesuai enak wis to. Dadi bojone raja kuwi enak. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Apa kepengin njaluk patine sing gender? Oke, tak lakoni. Njaluk patine panjenengan kemawon. Lho, nek aku rasa mati. Sebabe? KTP ku seumur hidup. Sampun kula aturi kondur Gusti sampun. Golek isi podang jenah. Manut yo cerita Mboten. Mboten Bocah Gusti. ayune. Mboten. Ora apa-apa kowe mesti latihan to. Yo ora apa-apa latihan. Rambutmu ngemak ngembang bakung, bathukmu nyelot cendane, irungmu mbangir. Sikilmu kan meletek-meletek. Ora kadang kowe sapa? Manut ya, lah manut to ya. Ebo bunga ing Waduh. diku. Aku ngerti kuwi gayemu kaya pitik to. Plek terus sing jago nututi ya to. Ora apa-apa. Terserah awakmu diajak. Semeniki belum dadi bojoku ya. Nyanding. Mboten Gusti. mulai megak Larang jung. Aku lho ape salah sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Kowe ditutupi malah. Bisa dadi tombo. Ditanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen tok tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang kadesranku. Apa kudu tarudo paripeksa ning papan kene, Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula turu emot Gusti. Ora bisa. Sepet-sepet saune mentah. Dimpet-pet ora betah. Dino iki kowe kudu klakon dadi bojoku. Sri Tanjung. Sopo neh iki? Macak polisi karnaval ya iki. Bapakmu sapa? Babin Kamtipmas, Pak. Militer mung semono dure kaya Kok kaya bocah kaya kuali. Bunder. Bojoku! Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Masitu. Kang Masilo. Kula wau dipun upret-upret kalih Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawoso kula niki tasih Joko. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, jenengan percaya kalih kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Kete rupane tapi tumindak elek. Kok enek dagelan kocro kabeh iki dapukmu apa? Lho, silo ati nomo.
Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang men buka kembengmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetha iki ngomong. Ngomong kuwi lak opo. Ngesuyen yang cetha. Kang Mas Sito Paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wengi wong lanang sing ora nesu wis kelakon mrawasa karo Gustiku Silwadi Krama. Ra iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Mboten Kang Mas. Tanjung tresna niku, tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya mboten enten priya. Kula tresnani kejawi panjenengan Kang Mas Sito Paksa. Masuk muka hakim roda emas. Ayo serius lho Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyata-nyata tresna karo aku, buktine apa? Kang Mas Sito Paksa, panjenengan estu mboten percados kalian tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedheng kalian Gusti Silwadi Krama. Alah lanis. Ananging bilih panjenengan mboten percados kalian kawula, Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebana bilih Rah Tanjung mangke angganda aros ateges Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedheng Kang Mas. Anang menawi Rah Tanjung angganda harum. Nangis kowe ah. Ateges Tanjung boten lepat. Lambene malah Ilani lambene kok portal. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Iya. Kleru, kowe iku ya nang kono kok mbah iki kok. Dia mau kene ning warung malah ning kono. Malah dipateni lho. Iki lho dipateni. Iki yen ngono. aku sing pateni. Iya. Mati Gus. Anu Pakang Patih, pening bojomu wis mati. Ayo enggal disariki ning kono. Iya, ya coba. Dileh wae ya. Lho, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, kotlok. Be, bobote ra upo mek, Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe lho aku. Terus ke? Mati, Pak. Ceritane lak iki tentang kesetiaan. Akhire lak Sri Tanjung ki gandane lak wangi, tegese setya marang guru laki. Lah kuwi ya tepo tulodo sing apik. Leres. Sae ganti nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Mbak Lucy Nggih, wonten niki wau napa nggih? Nggih. Mbak Mirah wau. Apa nggih? Anu lagu kagem Mbah Mirah. Nggih. Saking grup karawitan Kartika Budaya Njosari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karang Kates. Karang Kates, Pak. Karang Kates niku lek mriki ala tayub. Oh, Nggih, tayuban. Kanca-kanca pun garap dereng Karang Atas niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang? Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning mawon Nggih. Monggo dipun lajengaken Kodang Kuning dening Mbak Lucy Brahman. Niki spesial kagem kanca-kanca kru karawitan. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Kula aturaken sampun membina dumateng generasi anak, dalang anak, karawitan anak, sinden anak Ponorogo. Nggih, luar biasa. Teng mriki karawitane nggih maju. Sinden anak nggih juga pernah juara. Wah, sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kuwatah barokah, Bapak Lurah saha kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih. Panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo Kodang Kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados.
ora krasan lho Mas. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mabang mitragatku ngiteri ora krasa esuk nganti wengi. Mana jenengan kelihatan jajang. Yen si podang andut tadi kebranan. Gancangan tak rintik saka katoman sarami ngoceh dheweke golek pencoan. Galane tak suwen mbak aja ngece podang kuning gawe pikiranku komeng. Seleraderan tak sawang tambah manis. Iba bunga yen aku nyanding selirane. Ora bakal atiku kagiwang liyan. Yen si podang andut tadi kabranan. Ora mandang atiku tan sayang cedera. Tak seranani tanpa katune. Terima kasih. Sak sampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ka Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula, Umi Afifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapo lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Ya, genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga ya.
bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Wah, Riyen nggih. kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Saminipun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Terus semester 5 wisan iki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas Oh, Yoyo. nggih, nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Ora tawapuk ya aja fitnah e. Lho, Ngenyek. Ampun petados, Mas. tenan Kelas pola. loro SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, Saiki nglahirke Pak Mulan. Malah. Nglahirke. oh selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Lho, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo, Pak. Nggih, niku Wah, hebat, Ponorogo Ponorogo. Pulung. Nggih. Bintangnya akeh kabeh. Betul Ponorogo. lho, Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester. Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5. Ning ndi, Nduk, kuliahe, Nduk? Ten isi. Isi. Oh, ya padha karo Om. Napa nggih? Lah Om Om biyen ndi? taun ning gone Undip 3 taun. Lah iya. Terus 2 taun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih UGD iki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho, Mas. Piye? Kayak 14 di awakmu, Nduk. Lah kok cilik men to, Pi? Mboten kula 20. Oh, 20 ya. Nggih. Nah, sepenting derek Pak Yoyo terus ya. Sing Nggih. pinter ben nulat kali Bu Gesi. Bu Kesi. Amin, Ah. pangestu. Kok nek wis pinter paling enggak kuwi Lah golek grup anyar. Aduh. kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup, gawe Ora. grup anyar kok golek grup anyar ora. Wong matenge teng mriki kok mesti nggih derek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari Mbak Umi? Genti pelok, Nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi? Lha kowe pelatih prawitan. Nemo luro jijiro. Bagine Mbak Sandriono mendhi kocluk. Anu nyidro asmara, Nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma ana crita tingkae kula kalih. Piye, Bi? Ah, tenan wis. Wis degane kelambil ijo, Bi. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Bi? Mencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwi Pak pisan. Katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dulu. Tak dampingane ben tak. Engkang samya cumburayu jenenge ula tampar. Niki bawa ingkang ripta sinten, Mas? Ingkang ngripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Nggih. Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun niku Wah, Mbah Sukron. hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Mas. Kalau sing ngantos sakniki sing gumun namung wis tunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Sira Lawe napa Sura Lawe, Mas. Soale niki ketoprak Pati kalih ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Sura Lawe karo Sira Lawe rebutan bener dipisah kali Sunan Kudus. Kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho kok. Niku napa, Mas? Sura Lawe napa? Sira lawe. Oh, Sira Lawe nggih. Nggih, Sira lawe. Oh. Nggih. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Heeh. Itu sing Nduk. Wani gunja garwane sang maha
niki wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo, Nggih. nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, Mas. Mas? Kini iso digulawentah terus, insya Allah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwunaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, Nggih. dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Piye gambaripun gambarke katresnan Mas iki? leres. Wah, pancen sakniki lagu campursari fenomena. Toyo hit ya, Di Mas. dunia tuh lagu campursari itu sekarang banyak digemari. Betul. Setelah kula selidiki, Mas, Pripun? ternyata campursari niku judulnya elek, tapi ternyata isine apik. Niku sing mari terkenal, Mas. Contone Contohnya apa, Mas? Contone Mister Mendem, judulnya elek. Wong Mister kok mendem, mendem. tapi isine apik. Kuwi ngelingke wong ki aja sok gampang mabuk, mundak ngrusak rumah tangga. Leres to, Mas? Leres, nggih, nggih. Mendem wedokan. Mendem wedokan. Judule elek, isine apik. Ngelingke wong sadurunge nikah kudu duwe penggawean utawa kudu duwe Nyambut pekerjaan. gawe. Lah, Duwe tanggung jawab. lah. Nggih. Saya tuh Mas isine. Sae. Tali kotang. Tali kotang. Judule elek, tapi isine wah, apik. Kono saya ku. Aku gak melu-melu nek iki, Mas. Ra Melu-melu melu-melu kula. isine niku gambarke aja sampai berselingkuh. Oh Wah, iya. iya. Oh iya iya. Ngantos goro-goro to? Nggih. Ah, siap niki istirahat sebentar. Siap, Siap. oke Mas. Mangke kalajengaken goro-goro sarengan kalian Mbak Lucy Brahmanugi. Ya. Wis dipaket karo panitia